Joko Joko Prawadya Kala Pende beri kontong rasa saurat suara mawur mawuran kumuro sarane apa tarupmu tercarat warsa juru-juru bareng maju abrasta tangan orang-orang Joko Joko Prawadya Kala Pende beri tontong rasa sawuran suara mawur mawuran kumuro sarane apa tarupmu tercarup warsa juru-juru bareng maju abrasta tanah orang-orang lolo sumingkir para kanca enggal meting pagelar jebal lelepah lelepah pangananku daging mentah lho hai hoi mandas lah hoi lah hoi mandas hoi lah as kumbia kumbira kambira ning ati lo yo lolo oh ya he oh ya hey oh he oh ya he ai oh as ơi lo para kanca was loi ai oh lo ai oh he oh ya ơi lo hasbi lo ayo para kanca wira tamtem ngrenggani putra gung budaya lo ahe mas hop lah yoi yang sandi putra Yudhistira yoi hoya yo lo boyo para kanca ya was lo ahe ho ya he oh ya he oh ya ơi la yo para kanca enggal papak ning Wagararakung aja nganti cicir siji baka siji caya lah sing ditani nganggali ki rambut ledek mas sing hati-hati prayitna ya longgol telon sawangan mas ayo tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu tepuk tangan ini jane
hebat. Ayo, ditepuk tangannya kudu tansah semangat, kudu tansah. Yo, awas. Yo, ayo, pas, hoi, ya, tepuk tangan, sing meriah lo, nah, hoi, lo, ayo, yo, jangan cepat untung, pas, cocok, hebat. Lo, para kanca yo enggal cengkara tut runtut ngrenggalani marang tata pabaris prajurit monggo kakak kula direkaken. Aduh lagi ajak lah. Ayo. Memberikan hormat gerak. Iya. Siap gerak. Perbawa-perbawane tan prabeda bendaning Nalendra Gung Binatara Yaksa Bondet Kumara Jati. Yo, nah, ben disangoni.
Aja njaluk ora entuk. Prajurit. Cacandala cacalo kita tete karo Balaludra Mas Patih Raja Dewaku. Bondo bandaku dhewe. Ya donyaku dhewe kowe ora kabeh ra melu duwe. Dinane iki antuk pisowanan saka panjenengane Bapak Siswanto keluarga dene supayane kowe kabeh ngrenggalani bareng putra agung budaya kondang kaloke ngrat sing ora ngerti. Mula gini mangsa gelak wanci deh aja kakean pangucap gegunem tanpa guna bakune lungguh satu bakal bacot ke guru aku monggo kakak kula dherekaken yo padha jek karo di lon-lonan kadya sumampah awas dicoba jalan bu
Yo. Nyuwun lagu nopo Pak To? Biasa Pak To ki request dhewe. Keremenane. Nggih. Apa Pak? Kecer-kecer. Aduh. Alah, sik Thomas aja dikendangi sik. Apa Pak? Apa? Salam kerong. Getun. Ketut. Grege 50.000. Mau ora ning kene kok ning kono. Ayo. Apa? Ora ning kene kok. Telusur. Iki wis nasib ison riko apusi. Padahal riko wis janji bakal urip dadi siji. Isun oseh kayani nelongso rasane ati. Piye nelongso? Ndi atine ta? Entolo kok golek yanti. Aduh nangis. Aduh. Beri rasane ati. Yang ore saiki tinggalan piye. Ison nang riko wis. Rada mumet anget iki. Kemedul ndase. Kodi ampet wong liya. Pikiran sing bisa sing kadung ati susah lan nelongso. Yo. Iki wis nasib ison. Lara. Ison riko. Pari kesih dadi ratu, sakit hatiku. Padahal riko wis janji bakal urip dadi siji. Isun oseng dayani nelongso rasane ati. Oh iya nelongso. Mentolo kok golek ganti. Kamerane beri rasane ati. Hei. Ya Yang ore Dadi. tinggalan piye. Kon ninggal piye? Sindenku sampai kemekelan lho. Engko lek kecer piye iki kok? Ora, Mas Dikae lho. Teko ndi mau? Lali to. Lali. Roh polahe Pak To lho. Tinimbyang urip ketiki saiki tinggalan bae
Isun lan Riko wis lilo Riko diempet wong liya pikiran sing bisa sing kadang ati susah nelongso Riko Suloyo asik lah kok Suloyo to Pak to panjur sing katut mata langan ati susah nelongso salah ora tenanan lah kok arepe malah melu tukang adang maju sing bener bene to Mas lagane Pak To ki sepi sing bener Pak To bejan disio-sio ya lho wis tuwek disio-sio ya Allah buti dibuti buti sampai tuweke untune jaga jarak biar kowe isun oseng dayani nelongso rasane ati mentolo kok golek ganti aduh Dek duperi rasane ati saiki tinggalan piye moko ninggal isun lan Riko wis lilo Riko di ampe wong liya pikiran sing bisa sing katut mata langan ati susah lan nelongso asik Suloyo bejan ora gogrok lho iki sing bisa ayam pikiran ki nang ndas ning ati hei bejan kok iso ning isor ning dhuwur kene lho ngene lho gak oleh ngene tenang tadaono ember tadai tenang tak piring moto alangan ati seni Riko Suloyo yang arep dadi saiki tinggalan biyen iso nang Riko wis lilo Riko diempet wong liya pikiran sing bisa ayam sing katut mata langan ati susah nelongso Suloyo pikiran sing bisa ayam kaya dolanane cah cilik katut mata langan ati susah nelongso tinimbang arep ketiki saiki tinggal iso nang Riko wis lilo ya juwewek ngece mikir apa dianggap Mas Bondet gak iso ngono apa dianggap gak iso ayo mikir ayo Mas Det tinimbang arep ketiki saiki tinggalan piye iso nang Riko wis lilo Riko diempet wong liya pikiran sing bisa sing katut
Terus. Lah. Jan. Beh, sing mburi iki lho jan angel men to. Rumangsa kene wong joget tak digandoli. Ayo sio janan Pak To. Wong bermanggis sampai rene yang gila gitu. Lah tenang to. Beh jan matane ra masih. Diwasi to sing arep iki. Endute turu cangkem iki lho. Endute turu cangkem iki lho. Dentok kaya jenang kelet ngono. Endi to, Mas? Rodok lah. Sik ditata sik. Posisine Pak To sing bingung tre. Oh, posisine ra pas. Dipaske. Heeh. Nah. Kowe iki lho. Jan. Nyapa ngurusi wong nonton ngono. Pikiran sing bisa. Sing kadang ati susah. Ayo to. Suruh ke dalam. Patau. Kuluke. Cerita. Jan. Kuluke sayang. Alah, Pak. Pak kuluke dibenane. Tiba jiblok. Lah pas no. Lah ngono. Dhisik meja. Ternyata. Ya wis piye kowe iki? Ya wis piye? Bisa ranjawani no model iki. Beh. Neng mburi gak iso ngetutne. Kayak tengah. Wes. Penak nang titik katut. Titip yang ore. Oh ya. Saiki tinggal lain. Iso nang riko wis lilo. Riko diempet wong liya. Pikir yang sing bisa sing kadot mata walangan. Ati susah. Angel men kok jane iki. Aturan kena Mas Dat, aturan kena Beh Dat. Lah. Malah nyeripeti sing buri. Wah, jan kocluk. Delata, kayak klopo disumbat separuh lho. Nah, wis jan badar sejati ini wujud. Kepenaan deh. Lah. Hei, jan. Beh, jan. Gua. Trek gundul ngono kuwi ya, Bu. Gundul sok anu. Lah piye? Oh iya nek jelarate tengah. Lah, wes. Loh, ayo. Kowe iki lho. Nah, wis kena neh to kowe. Ayo.
Kanja setan sejen. Tretan Made. Oh, setan. Bene to. Aku ki arek kowe lagu ngono kuwi aku bingung. Duh angin depake salam kerap dipulang salam Wasinan Mas Bondan iki lho. Contoh dicontoh. Ah, wis modar. Kowe iki lho, Jan. Beh. kok uangnya loh kayak kari manis kurang manis tambahi gula Kowe sampean ki sing joget. aku tak linggoe Pak aku mangadeg kayak keju. Gak lho kok sampean iki lho, Ya sing di senene iki sampean kok ya. Ya wis. Ayo. Urung. Beten. Selak ditagih lho. Urung. Gerekes aduh Nah, kesuwen. Ayo, panjang-panjang kena nih, kesuwen. Beh, pas nang karo kendang lho kesuwen. Ya ampun Gusti. Kuwi ora oncat no untung-untungan kuwi. Kleru ae. Ora usah nangis to. Saya suwi antar kluduke. Jurus apa kuwi? Joget apa kuwi? Apu ori konange. Jurus nampani piring marine. Jurus. Opo tahan. Hop, piringnya teko. Lah. Jadi sudah dijak ya. Dong jodoh sing bakal ngeliat. Cantolno Mas, cantolno jan beh. Lungguh. Lah kok malah marah. Loh. Oh. Aduh, Lungguh. Pak Tor, remuk sampean kok balik. Yo. Nah, wis. Wis apik kowe ngono. Nah. Dah. Jan dadi, Mas. Dadi, dadi. Dadi apik ta? Kurang kereng, Det. Kurang Apik. kereng. Nggih menika Pak Bu nggih, sirah gambar madu mangsa nggih nika. Sirah madu mangsa nika. Nggih. Waduh, jare bukti. Jare Yuti kayak gedhe. Kuwi. Heeh. Tabono, dingdok. Ayo tepuk tangan anak-anak, tepuk tangan. Esen.
Loh, nyapa? Nyapa? Anggelku tantang-tantangan ngono. Nah, jan, kalo. Bocahnya wedi kok. Kowe, ayo kowe. Madu mangsane ceblok. Isa mak plutuk ngono iki. Nganteng jarane nang sak embere. Kowe iki arep dadi apa arep padang? Kada baca. Ayo. Omongnya apa ora ngerti ya. Jajan. Thailand kuno iki. Nggak tahu sama sekali ya. Setan sadeje. Ya bener ta aku mau ngomong setan. Iya. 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 Manut tuh mangkane. Iya, aja mau kabrok ta aku. Jan rumah aku kayak pitik babon. Ya piye? Beda. Iya. Bodet matane iki lho. Lah. Padine lek ning ngarepe gak wani. Kuwi lho, burine kuwi lho. Lah tenan to. Wis jan. Nyapa ge angger nyapa? Lemu nantang kaya ya. Ini ngerayu. Ayo, dah, rada to, nah, wis. Lah kursine rada maju lah. Jalan. As. Jan, kuwi ra gur dadi semaput barang iki kok. Wih. Jan, sak sing kenthel barang iki kan kuwi. Iya. Ajian durga ngerik. Hop, saya. Lah, yo. Ada yo. Ilang wujuding yen sobenet bupatio buta kang gedhe ngumpuli jagat raya ilang sekalaning bawana
Ayo lutlah kurang ajar kurang ajur kowe ani ana ing orang gono ayo Ayo Cok, Rumi Cok, Rumi Cok. Yo ya, slow lo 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 lo. Yo ya ayo ora ayo ora ayo maju ning larang kono itu ambian kaya wong jolo aduh rubut kalau cek maju marah ayo Pak panitia jaranan ngewangi nyekeli panitia jaranan ngewangi nyekeli Pak jaranan ini panitia ya
Coba kabeh dari sabundet kowe lho. Ayo, yo amdaken kaya wong Jawa. Rubut kowe. Yo, la. Ayo, aja ayo. Lo. Aja yo. Aduh, pato munyer. Yo, aja ayo. Aja yo. Bondet kamu. Sit, kamu cat sit. Kene sih. Ayo Maedi. Ayo. Di Maedi. Biasanya maju Maedi. Tidak sisi beruntune moncek. Apa? Geret. Kok iso jambari luwih dawa timbang sikile. Dadi sikile gleser. Loh. Ayo. Wah, ayo. Mate kayak sabun dene. Oh, ayo. Nah, banter ke boleh. Banter ke kurang. Yo. Acur. Enak. Wes ngono ae, Pak. Ngono ae. Apik. Ayo, pas. Ayo. Loh. Ora nyamomo, bisa tiba. Jadi sih. Kene lah. Ora le nesu no, Pak to, ora le nesu no. Kedange lho sing gawe kedange. Kalau. Lah, ternyata. Pih, jangan puyah. Duh. Hopla, ayo. Go. Go. Hey, burimu. Apa batinnya Kang Selupan jemit? Iya. Rekae Mas Andi ya iso gambuh barang. Kang Selupan jemit. Seperane balik aku. Ayo wes kena deh.
apik kok. Ora sih. Wong golek ya apik. Oh yo. Ah. Ibu-ibune mau sing rong tampil saiki waya tampil. Iya, oh, banter Bu, banter lho. Tambah closing Pak Tol. Hei, hei ha, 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 hei, hei ha. Bisa begini. Nah, udah. Ayo we, ayo kesambet kupinge, kesambet kupinge. Gadis. Oh, kurang ajar. Putra Agung Budaya. Awas, ayo. Ceklor mata, ayo. Ceklor mata, ayo. Ya, hop, lu aduh. Jan. Sik. Wis kaya klopo sumbatan. Bisa mbok kepruk karo hah? Nyapa laren? Oh, nama. Malah jaranan itu. Ojo kuwatir. Heeh. Iki jaranan ditangkap sak uncate. Salah sasaran, Pak. Salah sasaran. Heeh. Wis dipasne mau kronologi iki. Lah, set. Lah, hop. Lah. Apik. Tepuk tangan dulu dong. Tepuk tangan sih dong. Apik toh? Apik lho, ya toh. Pas kuwi mau. Pas pergelangan tangan. Kayak juragane Sondesip. Apa aja ya? Aja. Merusut. Kurang ajar. Gila. Ayo. Cekelon apa toh? Ojo sampai urusut. Ngono. Ojo sampai telak. Oleh ngelak malah wedi. Ya iki. Nah, tepuk tangan sing priwe lah, wis jan. Dik doyo Bunda, dik doyo berarti. Panggah kenek. Sekti.
Kagetku lah bener sekti. Kok kena tangan itu Pak Beh Jen. Tapi. Sikile sing jejeg Pak Kok lho kok ngono ora ngono. Nggih menika Bu gejala epilepsi nggih menika. Coba ya. Kayak Ora pas. Aduh. Sik Pak. Bleset. Mas benakno Mas. kayak penyakit raja singa. Kok iso kayak ngono? Ya. Aduh. Kayak patung gandrung berjo. Sing dengkleh kae. Ada yang ketubruk ya kuwi. Ayo. Ayo Mano. Kuduani no. Ayo. Lo malah wedi. Aja wedi. Lo. Semalah delik lho. Jaranan gak wedi. Awas kerupukmu dijaluk iko kerupukmu dijaluk iko kerupukmu. Goleki kerupukmu hati-hati kerupukmu lho. Kowe kok dipangan bondet. Ayo, Mas, ayo. Putra Agung Budaya. Mania. Oh, layo, pas, oh, layo. Oh, yo, nah, wes. Beh. Kaya arek-arek mau lho lek dadi lek jejeg iki sing tenanan. Kenekno dadane iki lho. Lah. Wih, kenekno dadane. Awas kerupukmu lho, kerupukmu. Nyapa? Gak dikei. Canda kurang ajar. Nah, wes. Waduh, hei, ayo. Ya Allah. Aduh, wes Jan. Kuwi engko lak Jan. Lega lho ngantian. Nah, wes. Saiki
dadi kaya botot tah raine. Botot tah. Iso blenyek ngono. Napa? Napa? Coba ya. Apa kan? Adekku malah ngerek nangis. Nangis. Lara, Pak. Lara. Lala. Masa kita bondet tak? Oh, ora wani. Gak wani deh, gak wani. Ayo. Sepreferensi karo Mbak Joko ki jenenge. Lolo, Kinarya Prapal Rajut Aji Joko Mongtro Pang Rajut Pang Bali Parang Asaliro Asal Bumi Bali Geni Asal Geni Bali Geni Asal Angin Bali Angin Asal Banyu Bali Banyu Tumadine Sang Bondet Dadya Manungsa kaya wiwiri ilang wujude Sang Rupa Kedawa. Bapak Ibu, para hadirin yang berbahagia,